Nadyan wujud temong peksi nanti sugeng dalu nggih kok pat nuwun sewu lho padarane kok digujengi mawon napa ngandut napa masuk angin nggih lho kapan le masuk lho kula nggih mboten krasa kok. Wah, oh berarti anginnya cilik mbak, berarti anginnya cilik. Oke. Astagfirullah. Pagi deh, anu mbak. Pagi. Oke, selamat malam. Selamat malam. Iya. Jadi pagi po malam sing konsisten ton. Yo. Semangat pagi, anu ta maksudnya. Yo malam hari tapi semangatnya semangat pagi, anu lho mbak. Yo, mbak Anggi, iya. Aku jani saya kemata-mata Mbak Yoga. Ngapa? Mbak Yoga itu orang kok biasane ngapa? Lah ngapa toh? Dulu anda ngomong kesel. Iya, ora apa-apa. Capek. Wah. Kekeselan. Wah. Dua kali habis tidur tidur lagi. Astagfirullah. Nggih, Mbak Anggi ngadonga kagem warga ing pangga, Mbak. Warga? Pangga. Iya. Kagem sedaya warga pangga mugi tansah pinaringan Bagas Waras. Amin. Panjang yuswa, lancar rejeki. Amin. Gemari pahlo jinawi. Nggih, iya. Iya. Donga sing sae-sae, Mas. Nggih. Oh iya. Iya. Nggih, Mbak Anggi, wah biasanya dongane perawan ki manjur, Nduk. Iya. Apa iya? Aku ndonga. Sing ngene-ngene kok. Dongane nggowo ngokeh lho tegese iki, Mbak Anggi. Iya. Ora sah ngulat simbingan. Wae. Mas aku kok kaya iki wayange prodo kok rasane tak sawang kaya wayang kerdus. Iya. Aku mah kelingan zaman awal-awal aku mayung nyimping wayang kerdus ya kaya ngene iki. Iya. Tembang nggih, Mbak Anggi? Nggih, menapa? Anu nipun
anggiku nalikane aku pisan katamu taun tapake sliramu pamit aku pamitmu bali ning kutaku sapine ati nalikane nyengangi kuwi ora kira kumetes alam ning pipi dosri karamu kapan bali kusumane ing ati amung donga lan amung pamuji utang yogja yogane atik ora enak sing ndumuni mak tek urung oh iya ya kragi siji kae loro kae sing muni iya liyane isih do ngantuk wayangan mambengi nduk iya wajan Mas Ulis le ngasto semangat tenan sebabe limbukan iki setengah siji agi lekas woe elok aku tekan kono iki setengah siji tak pikir nek wis meh goro-goro bolna agi lekas limbukan ha iya ya, entek no mak. Stasiun tuku nalikan saksi kang bisu muka-muka seliramu eling aku lali ya wis ben ngatur ke panuwun. Iya. Aku tak njaluk tembang siji meneh. Sapa sing tekan nembang? Mbak Via iki malah transaksi apa? Astagfirullah. Ya, ayo Mbak Via nembang sike, Mbak. Iya. Saurunge ngaturke wigatine. Iya. Tembang ya apa? Keperanan, Nduk. Oh iya. Ben ditembang karo Mbak Via. Ning sak ramban wae langgam tok. Dikeroncongke. Iya. Ngono ya apik. Iya, lho. Wah, ayo. Kepranan jroning atiku. Nalikane sepisan ketemu. Oh,
aku wis sok oleh karo kanca-kanca. Ngopo? Nek kirae ana sinden sing nembang bukanane urung bener kok dadi tampani to. Ya udu salah kanca-kanca kok. Ya aku ora nyalahke lho. Heeh, ya salahmu. Iya, bar suntik barang kok bluk. Ayo mergo bar suntik kuwi, Dik. Wel anak aku bar suntik mah apik penak e ning aku apa? Ora kok. Ora? Ora. Ya kulino suntik sesone. Ya. Iya. Astagfirullah. Pak Pardi. Ayo. Ora apa-apa. Ora apa-apa Pak Pardi, karena hidup adalah ya. Enggak Mbak Pia. Sekasarati mitramu yenora siwa sajrani titiku rambut rambutku anna tresna sajrani aturke panuwun Mbak Via. Ya padha-padha. Ya arep. Ayo to? Iya. Pisan-pisan kleru wong ki apa ya arek ajek bener terus. Iya, Mak. Nek dhek iki tak jaluk supayane pisan-pisan bener kok, Mak. Masalahe kleru terus. Ya ora apa-apa. Ya. Ki ngaturake assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ngaturake kula nuwun ya nduk ya. Iya. Alhamdulillah wa syukurillah. Mengiki awake dhewe kepareng ditimbali ana ing laladan Dusun Ponggok Kalurahan Sumragung ana ing Kapanewon Mayudan Kabupaten Sleman kene. Iya. Kepareng sowan ana ngersane para warga ing laladan Ponggok ya, Mak. Heeh. Minggu sing kepungkur awake dhewe sowan ning Kalurahan Sumragung. Iya. Lah saiki gentenan awake dhewe ning Pedukuhan Ponggok kene. Iya, Mak. Heeh. Pinanggih karo pinjane Mbah Lurah Sumberagung. Heeh. Panjenengane mengiki rawuh. Ya, Mak. Heeh. Ya ngaturake kula nuwun, nderek gladi wanu wonten ngarsanipun para warga ing laladan Padukuhan Ponggok Kalurahan Sumberagung, ya, Mak. Ya, heeh, matur sembah nuwun. Kula sak kanca-kanca sak rombongan Ansor Laras saking laladan Konohagakure matur sembah nuwun katimbalan wonten mriki. Iya, Mak. Heeh. Iya. Kowe kok mas aku terkontaminasi Naruto. Wis delokanku kecilik kok kowe. Iya, anggere sing Naruto sing ori sing ning TV. Iya, utu sing Naruto hintai utu. Wantil mujar ora. Iya. Acarane apa? Acarane bengi iki memperingati hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia, Nduk. Sing kaping 79. Oh. Heeh. Mula isin wansa kemerdekaan ya, Mak. Ya. Mula mengiki dalam rangka membangun semangati para warga masyarakat. Ayo. Ya, Mak. Kaya supayane kabeh iki padha eling karo jasane para pahlawan sing wis disiki sartane ingkang disik utamane memperjuangkan kemerdekaane awake dhewe iki. Ya. Mergo iki termasuk edukasi kanggo bocah-bocah jaman saiki, Nduk. Iya. Bocah-bocah jaman saiki sing jenenge Gen Z ngono-ngono iki. Termasuk generasiku sak ngisorku barang iki wis ora ngerti karo pahlawan-pahlawan kebangsaan sing memperjuangkan kemerdekaan. Iya. Heeh. Ditakoni presiden pertama Indonesia sapa ora ngerti. Iya. Ana fotone sapa kae? Sapa? Sing penjahate lho. Sapa? DNA edit kae. Iya, iki fotone sapa? Pahlawan kebangsaan ndasmu aku yang ngono. Iya. Iki ngentek-enteki ya. Iya, Mak. Heeh. Kuwi tenan jaman saiki nek diedukasi sing tenanan iki angel bocah-bocah saiki. Iya, dadi iki kelebu edukasi ya, Nduk ya. Iya, Mak. Melu mangayu bakjo sartane melu seneng sartane melu jurung mandunga ana ngersane para warga ing laladan Ponggok. Heeh, Mak.
Muga-muga sak pungkure padha memperingati hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia, teges padha tresna karo bumi wutah getihe. Ya ngreksa negarane awake dhewe Indonesia Raya tercinta iki. Iya. Muga-muga sak pungkure iki Indonesia dadi kahanane tambah sangsaya tentrem. Amin. Ana ngendi papan didohke saka penjahat-penjahat sing padha macak dadi pejabat. Ayo. Sing padha kebanyakan do membungkus diri menggunakan prestasi, nduk. Iya. Kamangka jane obluk. Iya. Iki aku ora orang ngarani sapa-sapa ya mung kanggo pembelajaran. Iya. Kelebu awake dhewe barang iki kadangkala ya sok dikira karo wong-wong kuwi wah kae dalange Gunung Kidul kae reko-reko apik nang mburi ming ah ngono kuwi to. Iya. Kuwi akeh kedadiane. Iya. Dadi iki dalam rangka menjaga solidaritas persaudaraan kita di negara kita tercinta di Indonesia ini. Lah iya, Mak. Heeh. Termasuk warga ing Lalatan Ponggo. Wah, iki warga Lalatan Ponggo iki luar biasa. Padha eling karo negarane. Oh, elok. Iya. Biasane pitulasan kuwi mung anake lomba. Coba, lah iki nganake adicara wayangan nggunakake kabudayane awake dhewe ya ing Nuswa Jawa iki. Iya. Nek umpama Lalatan Ponggo kene iki ning Kalimantan kono, mesti ya nganake kebudayaan nganggo Kalimantan kono. Iya. Carane ya wayangan cara Kalimantan kono, nek kono ana wayang. Iya. Gandeng iki mapan ning tanah Jawa, ya nglestareke budaya Jawane aja ngasi lali, Mak. Aja ngasi lali. Iya. Budaya Jawa iki ana, Pulau Jawa iki ana mergo mapan ana ning Indonesia. Iya. Dadi aja ngasi lali karo labuhane para pahlawan kemerdekaan Indonesia sing wis memperjuangke kemerdekaan Republik Indonesia. Tepuk tangan nggo warga Ponggo, luar biasa tenan. Memperingati ya, Mak. Heeh. Ya, dongane ya kanggo warga ing Lalatan kene, para among tani, muga-muga kesawapan sawape Sri Sadono sak temah tandurane dukut sewu tuwuh ngrembaka panene melimpah hasilnya apik kabeh. Amin. Amin ya rabbal alamin. Heeh. Ki yo ngiras pantes tirakatan yo nduk yo. Ya, Mak. Heeh. Tutupan Agustusan. Ya. Gandeng iki ana ing tanggal 31. Ya. Mula yo matur sembah nuwun sanget. Ya, Mak. Heeh. Ki ngaturke sugeng lenggah ana ngersane weh ki Rama penjane bapakku. Iya, sapa, Mak? Sesepuhku penjane Bapak Haji Muhammad Yasid. Weh. Pak anggota dewan. Iya, matur nuwun sanget. Dhisik nimbali awake dhewe ya, Mak. Heeh. Transite ning dalem mewah jan luar biasa. Mewah, Nduk. Iya, Mak. Heeh. Aku kanca-kanca, aku karo kanca-kanca kopen kabeh nalikane ana ing kono. Iya, iki mau ya kanca-kanca ya para panitia ya ngopeni karo kanca-kanca. Iya, kanca-kanca ya padha nyaman. Iya, Mak. Heeh. Ngaturke panuwun. Iya. Agi teko wis wo nggih anggere mobile iki wis ngesen kiwa tengen. Wo nggih kru dalang nggih monggo-monggo wae. Panitia kene iki pancen tanggap sasmita salut luar biasa anduk. Ayo. Heeh. Sartane ngaturke sugeng lenggah wonten ngarsanipun Bapak Sofyan Setyo Darmawan matur nuwun. Iya. Kalian Bapak Untung Basuki Rahmat matur sembah nuwun. Sumawono piyambakipun Bapak Muhammad Sudan ugi rawuh. Oh ya, Mak. Saking Dinas Kunda Kabudayan Provinsi dan Kabupaten mengiki ya rawuh, Nduk. Alhamdulillah berkah ya, Mak. Ya, ya Dinas Kebudayaan kuwi lho, Nduk. Ngepiye? Sing dadekke budaya Jawa ki tetep nang Nuswantara ki tetep lestari. Oh lah ya, heeh. Mergo dengan dibentuknya dinas kuwi dadi terkoordinir. Iya, Mak. Heeh. Arep ngecakke apa-apa kuwi dadi kepenak tur laporane ning dhuwur kuwi ketok, Nduk. Iya, ketoke piye? Ketok. Oh, ning kene iki wayangan. Oh, dalang kae misale Mas Sulis iki sesasi jope ping 48. Modar po? Awan wengi, Nduk. Oh, awan wengi. Heeh. Awan mengi mayang kuwi misale lho kuwi. Iya. Ning kaya ya ora mungkin. Ha iya. Lambemu atos tenan. Ora ya mengguyon. Kuwi ning dhuure ketok ning pusat iki ketok. Wah, luar biasa. Terus mengko ana sing jenenge apresiasi saka ya saka anugrah saka kepala daerah, anugrah bupati ngono kae lan sak piturute lan sak panunggalane. Iya, Mak. Heeh. Kuwi bagus ya, Mak. Bagus, bagus sekali. Ha iya.
sartane para pepun bapak penewu lan panewu anom mayudan matur sembah nuwun. Iya, Mak. Pak Lurah Kalurahan Sumberagung matur nuwun pinanggih melih. Iya. Mewah dan ramil mewah Kapolsek mayudan matur nuwun. Pak Dukuh Ponggok matur nuwun. Hari kala semana. Hah, ngene iki lho, Nduk. Ngopo? Sing marake aku piye ya? Ngopo? Malah aku dadi roh ulate kanca-kanca ki ra kepenak. Lah ngopo? Pak Dukuh iki lho. Ngopo? Tak kandhani kok ya ngeyel. Ngopo to? Nalikane rawuh ning omahe awake dhewe, kan le rawuh ning omah Pindho. Iya. Lah sing rawuh sing kepindho kok kok dilunasi. Piye to, Pak? Wah, ampun ngaten to aku ya sing aku teng kono omahe wis muring-muring. Ampun ngaten mengke kanca-kanca le nabu mah mboten sae, mengke malah damel kuciwane para Pak. Mboten niki kajenge kula ben tenang. Wah, nggih, Pak. Nggih, pancen jenengan tenang ning kula sing mboten tenang, Pak. Aku ya ngono. Iya, Mak. Ha iki lho. Apa? Ki amplop sinden. Iya. Ki engko janji sinden ki ana salah siji sing makler. Iya, ngus iki. Oh. Ya ora kena ngono. Weh, la konsistensi bekerja kok ngono. Iya, aku ki jane rada susah nek dilunasi dhisik ki. Ya ora apa-apa. Eh ya matur nuwun Pak Dukuh wis nimbali. Iya. Sartane pinjaipun keluarga, pinjaipun Bapak Suro Martoyo utawa pinjaipun Pak Subir Irianto matur nuwun. Iya. Sing nyengkuyung acara mengiki kuwi, Nduk. Oh ngono. Heeh. Pun Bapak Profesor Dr. Gunadi matur suwun. Iya. Salam-salam ku kabeh warga Ponggok Sumberagung Mayudan yo, Mak. Heeh. Kabeh kadang muda-mudi karang taruna. Iya. Sartane kanggo keluarga besar Mansa Tunggunung Kidul sartane paguyuban Pandhaki yo matur nuwun. Iya. Wis gak yo nembang aku kesel gamblek aku. Iya. Yo ora kena ngono kok, ya. Heeh, iki maca Nawala. Iya. Nderek mangestoni kalian rencang niki pinjaban Bapak Haji Saidi dereng saged tindak taksih istirahat saking Pak Rahmat ingkang rawuh dalu niki. Weh matur nuwun Pak Rahmat nggih, titip salam kemawon kagem Mbah Haji Saidi mugi-mugi enggal pinaringan sehat selalu pokoknya di gangsarke dilancarke nggone nindakke apa wae. Amin, Mak. Wis kangen karo Pak Haji Saidi. Iya. Kangen le piyaine nek nek tak garapi iki ora ndene 11. Iya. Gek le tak senengi iki le salsel-salsel ngono. Iya. Engger ngomong, Pak Saidi ngeten-ngeten terus ngrogoh sak. Weh. Arep ngerokok. Iya. Ora sida. Selindro, Mas. Iya. Aku tak njaluk ki ana namala meneh. Wah. Wah, sawerane luar biasa 500.000. Saka sapa, Mak? Saking penjahipun Pak Dukuh Ponggok. Weh, matur nuwun Pak Dukuh, luar biasa. Nyuwun caping gunung kalian bajing loncat kalian pepiling. Ya. Tak dumne mengko duwite Pak Dukuh, sampun kula tampi mengki kula dum Pak Dukuh. Ya, mugi berkah Pak Dukuh. Ya. Kula dum mengki tangga teparo kalian teng panti asuhan Pak Dukuh, mugi berkah Pak Dukuh. Iya, Mak. Ya. Ki dipinangkani saka penyanyi Pak Dukuh ki. Iya, Mak. Apa sapa sing paturi nembang? Ayo, ki panjenengane saka kono dhewe, Nduk. Sapa? Ayo bluk. Astagfirullah. Sapa, Mak? Mbak Yoga Purnama sapa? Purnama Sidi. Iya. Purnama Sidam sapa kuwi? Iya, sapa teh, Mak? Sampak 6, Nduk. Oh iya, mega. Yojan. Matur nuwun sugeng dalu Mbak Jee, Yoga. Wis sing dalu. Nggih ya. Ngapa? Piyai iki nek kalem jaga image. Iya. Len jogete dieman-eman. Iya. Sebabe ku ndak gogro kabeh kaya rek. Oh iya. Lho malah seneng aku nek gogro kabeh. Oh iya ta? Heeh.
Oh ya len joget ya sing tenanan nek ngono kok. Ya engko esuk-esuk ana. Wah, astagfirullah. Nggih. Lha iya ta. Sowan wonten ing laladan monggo, Mbak. Ngaturke kula nuwun riyin. Mangguyu iki ngapa lho? Medeni nek guyu kuwi. Iya, enggak. Piye to? Yo yo pantese panjenengan wonten mriki-mrika minangka dayoh. Ya, ditimbangaken wilujeng dalu, Pak, Bu. Pun. Iya. Sampun. Heeh. Sak karepmu. Ngapa? Mbak Fi arep arga e? Arep arga e, Pak Fi? Ya mengko. Iya. Nembang Mbak Yoga. Nggih, wonten pamundutan. Nggih, wonten ingkang dipun kersakaken ingkang pundi? Mika ugi nembe mlebet saking Pak Slamet kanca panitia. Heeh, njaluk apa? Ora sah aja to pinangkani Mbak Yoga ku bagiane liyane wae. Iya. Jenengan minangkani pamundutane Pak Dukuh riyen iki nggih. Nggih. Saping gunung nggih. Nggih. Podhang kuning niki pun sengkerane Mbak Yanti. Nggih, khususan niku. Khususan fil jasadi. Marmi Yanti. Malah dadi mangke nek selera dianu nggih. Kodame metu kok niku. Iya. Kodame apa? Terenggiling. Oh iya. Kok terus gulung-gulung kok. Iya, Mak. Ngangge bawa? Ulah ngangge. Siap. Amas aja nganti kleru, kok ndak ana wilah dembung mabur. Iya. Pun biasa. Pun biasa toh? Pun biasa. Ndah, mendah. Iya. Iya, mangga. Saben. Saben bengi. Lho kok ya sida diayeli kan. Ha iya. Ha iya. Astagfirullah. Nyawa. Nyawa. Nyolot ya, Mbak? Lah gogrok mengke. Ora apa-apa, Mbak, malah apik lho. Iya. Ben nek karo garwane iki men koyo angka 10. Iya. Jarene kon kalem. Lho, kalem maksudnya kan yo ada saatnya kalem, ada saatnya brutal. Iya, saiki yo kalem sing koyo isuk-isukan kandhane yo. Oh, ngono. Astagfirullah. Iya. Iki kok yogaku do renek sing guyu to iki padha ngantuk apa piye to iki? Ngantuk ya e. Bengi dadak melu Mas Ulis barang kok bengi. Aku kuwi tekno wong kewajiban kowe iki. Ah. Iya. Kok. Oh. Ora bareng. Oh. Nek kesel ki angel barenge, Mbak. Yakin nek kesel ki ora dadi wis. Ha iya kok dewe-dewe. Ha iya. Astag. Apik kowe. Iya. Yen memajang among karo janor kon kendange dini. Astagfirullah. Wah, piyai kok suarane lempuk. Iya. Kembang wae wetan. Guno. Cowok seket. Orang sindene sing tak cowok. Kok iso? Lah dikendangi apike rekasa kaya ngono lho. Ora jenggleng, heeh. Engko wae. Endi ta ki amplope iki? Ki Mbak Anggi terus Bu Tani. Lho kan mau perjanjiane sing turu. Bulia.
Ra. Butia, Jansen terus. Lho kok rene Mbak Yoga? Oh ya wis Mbak ikhlasno Mbak. Nggon mung kok tak sukuke kuwi. Endi? Kuwi. Iki ten nggo sinden iki wis. Alhamdulillah. Neng ora nampa iki lho. Lho. Seneng aku, nyekel amplop kuwi seneng aku. Iya. Yo sak isine to, Mbak. Panci, pacitan, ora san dagel, ndak kaya Roni. Iya. Joget iki kaya walang cantrung. Iya. Iya. Pun Mas diseleh kemawon. Iya. Panah. Pun mboten ta. Makane amun sok digeroki. Awas. Kula malah sing ngeroki. Sinten? Pun, lanjut mawon. Astaga. Natian waton sarato.
Ramadan. Ya. Enggak Mbak Yoga. Sekar bisa nyanyi. Irama seger mas. Ya. Makasih ya Mbak Yoga. Iki yo ben anu maksude nyo Mbak 100 nggih. Nggih sinten? Panjenengan? Pribadi. Nggih. Ya maksude ben kabeh rata kan iki wong pira? Wong 7 ta Mbak? Nggih. Iki duwite ana ji 2 3 4 5 6 7 8 9. Oh kok kan kok Mbak ya wis ora sida Mbak. Tinggo kas kuwi. Eh? Go kas. Aku yo nggo kas. 100 wae. 100. Kono 100 sik turane kene. Astagfirullah. Ayo di Smackdown yo. Iya, Mac Tyson karo nyoba iki 100. Ning aja sing abang kok ndak anu jenengan. Ya senenge sik mateng no. Lah iki engko karbiten kok ora mateng. Matur suwun. Nggih, nek mateng iki mlenyok kematangan iki. Iya, matur nuwun Mbak Yoga. Ya. Ana pamundutan, Mak. Ana, ini baru saja masuk. Ya. Dari panjenenganipun Pak Subaryono terus Pak Durini, Pak Dwini Santono, ya Pak Duko, Pak Dwi, ya. Kalian Pak Murgianto. Oh ya, ngersake apa? Nyidam Sari. Ya. Terus Jambu Alas. Ya. Terus Kutut Manggung Jan. Iya. Nganggo Jan, Mbak. Kutut Manggung. Iya. Kok nek gara-gara bagiane Kutut Manggung. Heeh. Pinangkane sing dhisik. Ki ayo ngapa Mbak Anggi diaturi jumeneng. Ya. Bar sing sigak terus sing alus. Ya, terus engko sigrak meneh terus engko alus meneh. Ha iya. Heeh. Monggo Mbak Anggi katuran jumeneng apa sepote? Sampak Menyura. Oh ya. Pagi Dek, anu Mbak. Pagi. Nggih, selamat malam. Selamat malam. Jane pagi po malam sing konsisten to.
semangat pagi ngono ta maksude. Ya malam hari tapi semangatnya semangat pagi ngono lho Mbak Yu, Mbak Anggi. Iya. Aku jan isih ku mata-mata Mbak Yoga. Ngopo? Mbak Yoga iki kok ora kok biasane ngopo? Lah ngopo to? Delokan to wong kesel. Iya, ora apa-apa. Capek. Oh. Kekeselen. Oh. Dua kali habis tidur tidur lagi. Astagfirullah. Nggih, Mbak iki ngadonga kagem warga ing Ponggok, Mbak. Warga? Ponggok. Ya. Kagem sedaya warga Ponggok mugi tansah pinaringan Bagas Waras. Amin. Panjang yuswa, lancar rejeki. Amin. Gemari pahlo jinawi. Nggih, ya. Ya. Donga sing sae-sae, Mas. Nggih. Oh iya. Ya. Nggih, Mbak Anggi, wah biasane dongane perawan ki manjur, Nduk. Iya. Apa iya? Aku ndonga. Sing ngene-ngene kok. Dongane nggo wong akeh lho tegese iki, Mbak Anggi. Iya. Ora sah ngulat simbingan. Wae. Mas aku kok kaya iki wayange prodo kok rasane tak sawang kaya wayang kerdus. Iya. Aku mah kelingan zaman awal-awal aku mayung nyimping wayang kerdus ya kaya ngene iki. Iya. Tembang nggih Mbak Anggi? Nggih, menapa? Anunipun pelok tembangipun. Iya. Nyidam sari menika saking para punden menika. Iya, Mak. Para priagung pinjaman Pak Subar, Pak Dwi. Iya. Nyidam sari. Mawi bawa nggih Mbak Anggi? Oh iya. Kajengipun enak. Iya. Nana pamintaku apa-apa? Duwong ayu. Duwong ayu ya? Duwong ayu. Tak obong amplope tenan sak isine. Duwong ayu. Iya. Duwong ayu. Ana isih muni e. Iya. Apa Tuhan waku dewe iya. Cedak apa besok? Besok kapan katakan? Jejer lan wong ayu. Mimi Mimi beri lan mintuna ayo ayo
bareng nimas ana tepi wajib nyidam nyidam sariha ombak dipun tembangaken Mbak Anggi ya menika anu Mbak ya kajengipun rata menika ampun dipun sawang jumlahipun ya Mak nanging mangga dipun tampi mawon matur nuwun nggih iya kancane sih oh mengke nek pun majeng iya matur nuwun nggih iya ayo Mbak Yanti kok dora curiga ya Mak ngapa aku kan wis berunding karo kowe mau iya kok ya ora curiga no lho ngapa to nek tak nehi 100-100 ngene iki amplope ra retak nehke sire kowe arek kena seleksi alam apa piye kowe ora ya aja to iya ya ming guyon iya mak pokoke nek ora nembang ora didom iki dhuwit sing ngene kene iki nggo neblek iki iya iya mak bar sing alus terus sing sigrak nduk iya slendro heeh apa? Sopo mak? Mbak Yanti ben nembang pedang kuning oh iya sepote serampat ben joget serampat oh iya mangga mas serampat mas
nek cara aku eman-eman, Nduk. Apa? Dimenake nganggo musik kaya ngono ora dijogeti, ya ora apa-apa. Iki Mbak Yanti kok udu Gatot Marno squad. Udu ta. Ora bintang tamune bengi. Ha iya. Geng dalu Mbak Sugini. Iya. Mbak Yanti. Sugeng dalu. Nggih, kok Pak Nun sewu lho padarane kok digujengi mawon napa ngandut napa? Masuk angin. Masuk angin? Nggih. Lho kapan le masuk? Lah kula nggih mboten krasa kok. Wah. Oh berarti anginnya cilik, Mbak. Berarti anginnya cilik. Nggih. Astagfirullah. Mas Roni kok pikiranmu ngono terus toh, apa gur kuwi wawasanmu iki? Wis aja aja mayang awan sing dibahas ming astagfirullah. Nggih. Mbak Yanti. Iya, ora tau aturi ndonga, Mak. Ora, Mbak Yanti kok ndak tolak sari e akeh nek kuwi kok. Iya. Iya, Mak. Ya ora kena ngono. Ya ming guzang kok yen. Iya. Nembang nggih Mbak Yanti? Nggih. Kok nembang apa? Ki mau pamundutane podo kuning, Dok. Oh iya. Ya diaturke karo Mbak Yanti pinan podo kuninge. Heeh. Ngangge bawan apa mboten? Derek. Oh, ngangge. Iya. Nggih. Najan. Nadyan wujud temong peksi. Wala. Agawe. Agawe talining Mbak Yanti ki karaktere hardcore, Nduk. Oh iya. Napa niku? Sing ngono ki lho. Scream. Iya. Traktor ora hardcore, traktor kuwi, Mak. Iya. Nek Mbak Via kuwi reggae, reggae. Sing go tutup sego kae reggae. Iya. Mula rak wajahe amit sewu kaya cething. Iya. Balas dendami. Aja do ngrego-ngregone to cah. Oh tak tenan. Nek do ganggu kancane le nembang. Iya. Alos. Alos manis tor merak. Asi. Ati. Astagfirullah. Astagfirullah. Alasu wasu enggan kula lana golei sipodang jenah. Sinden-sinden do antusias lomba wianan, Nduk. Iya, mbok kaya Mbak Yoga. Oh, alah ming yo HP tung tak kira nek nyekel buku. Oh nyatet. Iya. Iya. Ibu bunga. Ayo yo. Ibu bunga engah ti ijat nyanding pisa dati tombo nggih mangga langsung di irama seger mawon. Oh ya Mas Roni ngaso ya. Enggak, aku seneng nek di tambor ini Mas Hayu, Nduk. Lah ngopo? Topeng irenge kroso. Oh, ngono. Iya. Cekecer, cecet, ndret. Lah. Asik tenan. Iya.
Sesuk arep nekanke topeng ireng neng Gunung Kidul lah. Iya. Iya, maga Mas Mejo. Oh.
Terima kasih Mbak Yanti. Ya, Indonesia. Ya. Kike pepeling dek. Ya. Di selane pepeling sih kek. Ya, singkur ya mak. Tadi kabeh Mbak Yanti lali-lali pakaiannya. Wis arep gember kok. Iya. Matur nuwun. Aku ya urung sida lungguh kok ngomongteni. Ngapa? Sinden kowe nger nampani duit kok lewasis. Iya. Nampani karo nembung. Alasane ndi le? Anu nggih tumbas susu anak kula. Iya. Iya. Iya, papeling yo mak. Dikurke. Dikurke dadi men kabeh kebagian iki jatah iki. Iya. Mangga Mas Meja, tak sunak. Ya. Bing. Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
matur nuwun wis diaturke pepiling, Duk. Iya, Mak. Heeh. Ditinding anu, Mas, menyura, Mas. Ya. Ke minangkane apa ki jenenge? Apa? Jambu alas. Oh ya, duet kuwi, Mak, duet. Sapa sing tok aturiano? Mbak Via. Nek sing kakung ku sikik. Oh ya. Sepati apa? Daya teko lenggal papakno tumuli lungguhno. Tambahan cata cetae mampu gawe isin lakake koleko salin iki lagi lumati dalu Mbak Fia. Nggih, sugeng dalu Mas Yusuf. Kaya ketok sehat men jenengane. Oh, lha nggih no, sehat. Aku nganu, Nduk. Apa? Ya ming udarasa. Iya. Lha pripun ta? Ming batin bengi aku wayangan Mas Sulis ta. Iya. Ki sing jaipong kok susu tawake. Iya ta. Heeh. Sapa lan sing jaipong? Sing unang-unung. Unang-unung. Sopo Mas? Sapa ta? Kang Masku Mas Ayu kuwi lho. Oh, Mas Ayu. Sing Jaipong iki. Iya. Oh, alah. Oh, lah Jaipong ada maunya kok. Ngapa? Arep nggayuh jenengan, Mbak. Oh, ngoten ta? Nggih. Oh, berarti kendhisik lho rumah aku iki penjaipong iki ngincer kono. Iya. Lah ngapa ta? Lah kejaman Mas Kimpul kira ya. Weh, ya ora ngono. Kondange tekan ngendi-endi kira. Ya aja kondang-kondange. Kae gawe-gawe nek kae. Sapa? Kimpul ta? Heeh. Ora. Kaya ngono kuwi iki gur kabar angin. Iya. Kaya ngono kuwi iki gur kabar angin ora bener. Perbawamu kok le nganti kaya ngono. Lah ngono. Yo tenan kok. Wis ora usah salin penjaipong cah, ndak gur boros aku. Iya. Lah ngopo kok boros? Lah nek kene penjaipong kabeh kok iki iso kabeh kok iki. Hai. Terus aku ya bengi ngenteni Mas Ayu ya ben ora kedawa-dawa to nduk critane. Ora ngoten. Bengi aku sing jaipong aku. Ora usah, dalem bae. Ngapa? Ora usah dadi. Lah aku ki gur maro ndelok wayang aku ki ora melu miyoga gak ndak ora payu lah. Berarti kaya wingi ki payu. Lah ya guyon kok ya ora. Berarti piye? Ora berarti nyuli iki dalam rangka apa nek dirimu? Ya apa menjaga image Mas Ayu ngono lho ben. Oh no. Mas Ayu kan polos. Lah engko nek tok regeti lak dadi ra. Lah apa aku tukang ngregeti wiyoga lak ya ora to. Biasa noda membandel ke sapa sing gawe. Lah kimpul kaya reget kaya ngono lak ya mergo. Aja kaya ngono. Biyen ya wis tau tak tukokke sabun lho. Sapa? Kimpul. Ayo kayak menang dorpres pitulasan. Iya. Wingi aku ya entuk dorpres saka Jalan Sehat entuk sabun telu karepku tak kirim ning kono. Wah, elok melu Jalan Sehat. Melu Jalan Sehat no ben sehat no. Wah, berarti wis ora nganggo kursi roda. Acara pitulasan lho. Wah, tak kira ya sampeyan nek mesti ning kampung ora tau melu acara-acara iki ngerti aku. Gak blas kok. Pak Parjo kok apa tau ngerti aku metu saka ngono. Metu iki paling ming Jumatan tok liyane kuwi ora tau. Iya. Nggih. Pak Parjo iso tak sogok. Iya. Heeh, nembang Mbak Via. Nggih, napa? Jam balas ning dhewe wae kan jenengan iso swara lanang. Ya ora ngono megap-megap no. Ha ya piye carane napas buatan no. Ya mah aku pokoke kudu dikancani. Milih sapa? Ya wangune iki. Pripun Pak Wariso pengen? Pak Wariso pengen, Pak. Wela. Jenenge mboten ngantuk Pak pripun? Oh, ya aja nek Pak Wariso ki engko jatahe karo Butia kok ya. Wah, lah wis biasa nek kuwi ning omah wis. Ya kesempatane Pak Wariso ki nek ming nek wayangan ngene iki. Nggih. Kalih kula nggih, Pak.
kerso nggih Pak, nggih. Oh, kuwi ngusuk-ngusuk, ngusuk-ngusuk ngono ki asline ki wis karepe ki wis dan wis kemudu-kudu kuwi. Iya. Angsal mboten Buti ya? Oh, lho, lah. Awi Pak Wariso. Ya yeah. Gitu. Digandeng mboten, iya. Pak? Oh, pun nak. Oh, pun tahu. Nek kalih niki dereng tahu kok jenengan kok. Ah, oh, ya. Oh, iya. Ndet. Aja candak Mas Ayu mutah-mutah meneh. Iya. Anu nggih ngagem niki. Iya. Pripun Pak Sulis pengen? Aja ngono to, Mbak. Aku wis bola-bali dadi kambing hitam ya. Oh nek karo aku ora apa-apa kok. Oh lah yo nek karo aku yo ora apa-apa maksudnya. Nggih. Nembang niki. Nggih Pak Warisa. Iya. Niki kanca-kanca pun do tau kabeh munggah teng mriki nembang. Nek kula rak dereng. Oh lah riyen. Soale sing paling tua rak minggu lon. Oh lah. Makane rak mboten wani to jane niku ajeng anu riko nek kuat. Oh lah. Wingit kok. Nggih. Waduh gek entuk apa ya monggo. Namung guyon mawon. Nggih, Mbak. Anu Pak. Monggo. Lagune apa itu? Jambu alas. Jambu alas. Nggih. Napa, Pak? Kleru. Jambu alas, Mbak. Jambu alas. Oh, jambu alas. Nggih. Apa kuwi mau dimasakke? Aku yo krungu kaya piye. Astagfirullah. Astagfirullahalazim. Iya. Sinten sing mari? Ayo. Ya wis ayo Trisam. Oh, ayo. Wong telu mau piye iki? Ayo, wani ora? Enggak suka. Oh, enggak suka. Oh, enggak suka bertiga. Okay. Ya udah deh. Ya wis berdua wae. Berdua aja ya, Pak ya. Dimarem-marem ke. Ah. Astagfirullah. Sela nembang masa arek nembang. Masa arek nembang duit wong semene ra iku loro dimarem-marem ke. Lah nek dok meri kabeh. Nah, ra enak. Nggih. Monggo. Karang Pak Wariso ki yo dalang kok yo. Iya. Iya. Di antara semene iki sing paling meri ki Alpan. Walah, terus wajahe berbeda. Terangane niku ki sok mbuli Via, Mbak Via ki asine mengharap. Cekot-cekot iki. Astaga. Enggak, monggo. Jambu alas Mas Mojo, ampun pripun-pripun. Monggo Mas Mojo. Enggak. Enggak. Lakon dadi bojo sayange wis duwe bojo aku wis kadung tresno wis kadung tresno rasa ati rasa semua turun ronda aja direbut sumpah berarti yang gula tidak dikali sikati hati ora berlalu ganti
kelan saji bareng-bareng dilakoni. Oh, nadyan telas tak enteni randane. Sayange wis duwe bojone. Nanging aku wis kagum tresno. Rasa rasane ati kerep atiku lakon melu duwe sang mulia asik pindah bali Indonesia ala sakolite itu sing digagas wis duwe bukti atusila ada sama tetur meronda aja direbu sumpah nek berarti yang kula tidak dikali dikati hati menambah kalau ganti ama sekadung tresno nelongso rasane ati karep atiku lakon melu duwe. Matur sembah menika Mbak Fia iki loro sing siji kanggo panjenengan. Matur nuwun. Sing siji kanggo panjenengane Pak Wariso. Matur nuwun. Iya, nuwun. Mugi barokah sedayanipun. Amin. Pak Wariso matur nuwun. Matur nuwun. Nggih. Iya. Nggih, anu Mbak. Bendahara. Oh, ora bendahara-bendaharana. Titip. Iki nggo jaga bensin. Butia, Bulia karo Butirna. Iya. But Tia. Matur nuwun nggih nak limbo. Nggih, sembah nuwun. Sami-sami Pak Wariso. Iya. Iya. Nggih, sampun. Ya. Ya, engko iso ana kutut manggung ning gara-gara, Nduk. Iya. Neruske lakon sikik, lakone dawa iki. Weh. Ha apa? Heeh, iki engko rubuhan. Weh. Apa lan? Kartomarmo gugur. Kartomarmo gugur yo. Ya, ya, terus kelakon. Kirim pate kasing ke Bunda Dalang, ya. Khususnya laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga, wae laruhi Ki Seno Nugroho, wae laruhi para Bunda Dalang sak Nuswantor Al-Fatihah. Amin. Ya mak tak dirake. Tan samar pamoring sukma. Sinok maya winaya ing asape sinimpen. Talang enggal bu ambu kaning parana tar lan saking liyep layaping aluyup pindha pecating sumpana sumusupe ngrasa jati pong pong ayo kae kok ngopo kae sinuwun Baladewa mudhun saka sitinggil kok duka-duka ayo disusung mak ayo nduk disawang nduk iya yeah.